Gendang Satset Mase. Iki audio sound system. Buri kue majuo leno pangendamu bakal gak-gak kalau mokso Latifah maju. Jeng, himbuan jeng. Bener. Wih, kongkon gaya masker kabeh, kucingane cepot. Kongkon kucingane dilepas, penontone. Kon tetep pakai masker jeng, kanti versi TikTok musing kondang aleng kondrojo. Jeng wis kadung viral kaya ngono. Nah, ayo. Ya no, di zoom masih, di zoom. Disum masih dibuka pora mas. Ayo toh, ayo maju. Rodok maju jeng. Ayo penontonnya dikasih himbauan tetap dalam protokol kesehatan pakai masker. Oh. Piye Mas? Niko. Pengen joget ini kok angel ram. Kucing aku sampai dirubung rayap nang omah Mas. Izin gak oleh Mas. Masker. Somben oleh nanggap jaran sing penting gawe masker Mas. Sing penting protokol kesehatanmu Mas. Biar Mas. Diterus nih Bora. Penontonnya full senyum Mas.
Ing guyu apa mereng ngono iki. Tepuk tangan Mas buat wayang original. Ayo Mas, selasore Mas, gendang digas Mas. Heh, suwe ranjoget Mas. Gendang tatone jurusku Mas. Gimboa. Penonton panggah ning posisine ora usah maju. Ora usah maju. Nek dikandhani apa ora? Hadirlah Eyang Mayangkara. Kawula nyuwun tambahe pangestu ing panjenengan. Mugi-mugi saroja dipun paringi kekiatan anggenipun ngayomi lan mugi-mugi saroja dipun paringi kelancaran. Nyuwun tambahe pangestu Eyang. Matur sembah nuwun. Langit ing ning dhuwur awang-awang ingkang sampun gumlintang
ing sore menika sampun sumilah, sampun padang. Hadir eyang, matur sembah nuwun rawuhipun panjenengan. Munika sedanten sampun dipun paringi kelancaran, anggene paring panglipur dumateng warga pojok jarakan. Eyang Mayangkara. Jaga jarak, mundur!